Sugeng dalu jeng Tatin saking telatah Ngayogyakarta Hadiningrat. Leres. Nggih, leres. Pripun, Pak? Pak Rama iki mau manggil sapa? Mas. Mosok Rama ora. Niki mau cilik-cilene panjenengan kok ses iki lanang kok ses. Rama niki jenengan rada sudarungan nggih? Anu, sudarungan. Aja dibanter-banter niku tarane. Maksudnya sami kalian kula ngenten lho. Iki mau ket mawon jenengan iki jejak niku ten mriki mak teng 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 ngoten niku lho. Mergo mburine kontrol niku nggih. Mburine Mboten jenengan saking Ngayogyakarta Hadiningrat ni kula ni kan nyawang jenengan niku kelingan wong griya kula. Maksudnya? Jenenge Paitun. Tukang tapen-tapen beras teng selipan. Persis jenengan. Tak kira lek niku sampean wae. Jenengan mbok ampun ngino ampun ngece. Aku ora kok ngino Cahayu. Cahayu kula ayu, Pak. Ya. Hah? Ya. Ayu napa mboten? Ayu. Ayu. Sing tenanan sing lahir batin. Lahir batin ayu keprucut kok ngono. Kok kaya sinten mau? Ora aku tak takon marang kowe tegese iki nek cara wong ketoprak wong mriko niku rak ketoprak miwiti Sabta Mandala to. Nggih. Nggih to? Berarti niki suarane nggih beda. Nek ketoprakan kudu rada cilik lho. Lho nggih no. Lah jenengan sing gedhe kula yang cilik. Heeh. Aku tak takon marang kowe. Inci Kang Mas. Kowe Ngono. piye? Jenengan mang anu Kuwi banterno to rek Tatin kita gitu. niki pun banter pancen ngene jenengan niku rodok kok pancen. Ora tegese aku iki takon marang kowe nganggo gaya ketoprak. Oh nggih. Terus Aku tak takon marang kowe kuwi kira-kira darahe Ngawirya. Ngerti darahe Ngawirya? mboten. Apa ngawir ya? Tegese Ngawirya ki darahe wong dhuwur, apa trah ratu, apa trah patih, apa temenggung, apa trah hansip, apa trah pembantu ben cetha. Kowe keturunan apa ngono? Nek kaya kula niku napa nggih? Nek kok aku jane keturunan apik ning kok jenengan mau mung kok kaya painem apa sapa mau? Anu kaya Paitun. Oh Paitun ya. Ora kok aku ngelokne kowe Paitun ndak. Coba jumeneng Cahayu. Jumeneng. Kula angsal ngadeg. Iya. Niki jenengan ampun kaget nggih? Hah? Ampun kaget. Ora. Kudu omonge kudu Wong seru. budek iki grogi. Wong lek rada budek iki tak wingi. Sik tak benake sing nggih, Pak. Pak Rama Mas. Mas, kula benake riyen jare kula nggih, Mas nggih. Iya ya. Apa panjenengan ajeng benakaken? Setorino aku tak takonku wangsulana dhisik. Nggih. Kowe mang darahe Ngawirya apa darahe pembantu apa darahe anake tukang rosok dadi men cetha ngono. Aku kira Pripun? Panjenengan napa? Arep omong apa? duwe jimat Jimat? kanggo nonton trah keturunan umpama wong bingung wong cethuk mbae ya goleki buyute ra iso aku sisa. Dadi nek panjenengan saged mang kula mang delok kula menika Sapa buyutmu canggah waring uduk tegantung siwur kowe keturunan apa aku mengko bakal weruh yen kowe durung weruh. Ning aku takon marang kowe manut kowe iki trah kraton apa trah desa. Lah nek jarene turine jenengan gadah niku wau napa jenenge? Lha kowe kudu didelok anune ning syarate. Syarate napa? Didelok rajae tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane? Niki kudu didelok tangan kula. Iya. Kok ning kula nggih dereng salim kalian panjenengan tak salim rumiyin. Aku kuwi ngene Cahayu, dhewe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih menika angsal. Ora dadi ngopo kok. Alah, Kok jebul kok kaya ngene awakmu le nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung rumah sakit. Panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? Nggih aku
lagi ro njabane. Lah nggih, mulane. Lek upama jerone Jerone mangke. tan Mangke ten wingking mawon. jebobok. Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Niki kula kan pripun? Iya aku kena tak delok dhisik. Sing kiwa napa tengen? Sing kiwa. Kiwa menika kiwa. Kiwa. Ini ya. Wong isir ndelok demuk tangane wong wedok pintere kaya aku kae. Ngene kan ada kebebasan to arepe ngemek-ngemek nyapo nek kebebasan ngono dadi. Oh. Iki anu nduk iki. Pripun Rama? Iki kan nek gegambarane to. Iki sing rene iki. Nggih niku. Iki darah ngawirya. Ngawirya. Nah, iki ning garis rene to. Nggih. Nah, iki menggok iki. Pundi to menggok ora menggok? Iki lho, iki ning darah petani. Oh. Lah petanine ten pundi niku? Terus iki ning darah rene iki ana darah warok. Lho kok warok bareng iki? Kowe kok kaya anak campuran to iki. Maksudnya Apa anak wong akeh to? Lho, ibumu wong nakal. Kok ngece jenengan kalih ibu kula? Oh, Ora kok ngece lho iki mari darah enek keturunan ningrat, enek pegawai negeri, enek macam-macam renono. Iki dalange ngawur. Jenengan ora lagi petok pisan kok wis marai emosi lho. Kok nek marai emosi kula biasane ngempet lho. Nek emosi piye? Ngempet. Piye? Kanten dalange sesuk mang presake nggih kupinge. Dadine men rada penak nek omong-omongan. Ngempet. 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 Mosok Pun tau dikempet? urung iki. Urung iki ngapusi wong. Wong nang anu ngendi-ngendi ana. Mosok iso ngempet? Mas, jenengan pengen tak kempet? Piye lho nek ngempet? Kok sajae kaya iki air liure ya metu tenan lho sajae. Lah kowe ngomong ngempet aku lah aku mau ngempet piye wong anak wong. Ngeten lho jeneng ngempet iki yo nang kelek to. Masa Ngempet konoan to? lah kempet pundi maksude? Kira-kira ning kono. Wis jenenge adu ngempet. Nek ngempet niku nggih tentangan. Mikirku sudah kesana kemari ndak karu-karuan dadine. Bayanganku aku iki gampang bayangane lho. Aku tau gendeng kok. Aduh, lah aku bingung nek iki gendeng tenan kok aku di Ora maksudnya lek kok omongi ngono iki bayanganku terus kegowo sampai beberapa hari. Terus. Ngono. Berarti kula niki mau sidane terah rumbungan. Oh, padha. Sik, Madeporono, tak delok kok bokonge. Madeporono. Bokonge sapa? Ya ning Madeporono. Iki nek ora lagi pisanan melu. Sik, kowe melu bapak Kualon apa bapak asli? Bapak asli. Ora duwe bapak Kualon. Oh, ndak ndi bapak Kualon. Gak. Lek ki mang tak delok ning kene mang kabeh panjen kowe anak rumbungan. Dadi Carane nek wong nesu gacekane ngono ya. Nek ora ngelingi iki aku lagi pisanan melu jenengan. Wong lak ngempet ngono kuwi. Kok esa-esane anak rombongan. Iya kira-kira. Kira-kira jenengan iku. Iki ning pundutan kok Pak Heru. Napa? Ya tak detek. Moro meneh. Iki modusnya akeh banget ya. Iki lek enek Pak Heru lek mundut lagu mesti ngene iki. Minta lagu. Ini ada uang 400 to. Endi? 400 ning kono. Ora percaya. Enek duite 400 ning kono tak dele kono kuwi. Endi? Iya ya. Kuwi arep duit tok iram to mleleng. Lah yang kok nek ngapusi. Terus duit tok mripate jo iki arep duit senengan ya. Jenengan mboten remen kalian duit. Aku ki ora penting duwite. Napa sing penting? Sing penting sing ijone kempetanmu mau. Acok tuman iki tenanan iki. Pak Heru mesti enek gambar mobil. Pundi to gambare mobil? Uang ini untuk Pak Dalangsun dan gambar mobil. Dan aku ngono dan Tatin. Ora nek tulisane Taten mobil lho. Endi to mobile wong? Iki lho mobil iki lho. Endi? Ora enek mobil. Wes menggok enggak ketara. Coba kowe nembang aja iki. Nembang napa? Aku manut karo sampean. Pak Heru nyuwun tembang napa Pak Heru? Pak. Pak.
Mau apa? Terserah. Apa? Oh, Pak Heru di sana toh. Pak nyuwun tendang napa, Pak? Lajeng duet kalian kula toh, Pak. Pak badhe minggah mriki. Aku bapake diderekne. Niki guru kula. Guru partai politik. Pak Heru ini pun. Hati-hati Pak. Bas, ora diderekne piye to bapake? Bapake diderekke. Kuwi arepe maringi dhuwit, Mbak. Monggo, Pak. Hati-hati tulungono, Mbak, tak tulung-tulung. Awas lho. Nek perlu. Nggih, nggih tenan kok nggih. Menika mekipun. Mek. Nggih, Mbak Datin matur nuwun rawuhipun kali Mbak Elisa. Nggih. Madem mriku nggih Pak nggih nika syutingane ten mriku. Nah. Jane ngerti. Kenapa? Tapi sing disawang kan kene anmu ngono lho. Mbak Heru iki. Ora ada Pak jenengan nampun tiru dalange nggih, Pak. Boten. Dalange iki jelehi kuwi ya. Dalang ini kanca kula apik niku. Oh jenengan nggih niku mboten cah tiru-tiru niku. Kanca apik gampang dinesoni. Ping 3 aku. Wis bubiar rasa wayangan. Bubiar ngale kono. Orang itu kadang juga marah, kadang juga harmonis. Iya. Tapi prinsipnya orang itu bagaimana kita bisa memanusiakan manusia. Pak, niku sing bagus nggih niku, Pak. Duwe yo dipangan titik. Orang duwe ayo padha golek. Kula nyuwun lagune nglayung. Waduh aku ora iso, Pak. Lagune napa, Pak? Aku delok nek TV. TV. Mbak Tating karo Mbak Elisa itu ayu nek ngene iki. Ayo Mbak Elisa ngatek ya Mbak Tapi Elisa. bahasa delok sampean asline karo nek YouTube. Ning TV. Ganteng nek YouTube nek kene iki elek ya. Ngono Pak. Tapi kula niku gumun harus sampean. Gumune. Golek sinden panggah oleh ayu-ayu. Pak, aku iki ganteng Pak asline. Apa sindene apa kena sulape sampean apa kena jopone sampean ndak ro. Kok iso manut harus sampean gumun. Padahal yang didigene enek. Enek gambare ngono lho. Lah iya. Gumunku yang kalah kuwi mek isi tok-tok. Anu Pak, mungkin niku enten ilmune. Ngenek jenengan pun dadi sehat, nggih niku nglakoni sik ngoten nggih. Cukup to ya. Niki Mbak Tatin ajeng nembang to? Nggih. Jenengan mau kan janjiane kula. Iya tak songonane. Ajeng narik. Lho, jenengan ningali keng mriki kalih kula pijeti. Oh nggih. Ngoten lho. Ngene, ndit dulur. Atas Pak. Nggih. Awas, ndit. Nggih. Kula tulungi mboten. Mboten usah, Mbak. Sampun. Ampun saged. Niki ning kalih kula. Anu. Mbok arep ngamuk kaya ngapa cedhuk kula mun mboten pun bela. Oh. Nah, pun niku pundi? Apa lho? Kok anda dikira rogoh-rogoh? Wis to, wis ndang. Iki kate. Mbak Elisa suruh sini. Iki andalan kok. Hutane 3. Kula rogoh ngene apa Pak? Kok kaya angel ngenten lho Pak. Ah, Angel njumuke. Bisa. Ya kok. Apa? Niki sinten? Du, Oh kula, oh izin. sampean. Ampun, oh nggih siap. Niki duit pundi, Pak? Niki kok duit ngapusi? Pak? Lah aku endi her? Oh, saking Singapura menika. Jogoto jogite endi? Kuwi nek duit kene piro? 300. 800.000. Lah aku endi? Heh? Ojo ning kene ae. Pikir kula ora. Saya sering ke Jogja loh, Mbak. Nek sampean sik sak lagu niku ben nembang. Sering ke Polda Jogja, Oh, ke iya. Polresta.
Katuran pinarak menawi wonten Jogja, Pak. Priksa, ning Jogja priksa. Kok periksa piye? Wong priksa kon pinarak itu piye? Yang mana? Sing apa? Sing jaga. Sing kayak Oh, ini juga. Sing endi? ya telu. Kokian iki sing kokian cocok. Ora tak duwe, Pak. 100 di sini, 150. Urus 50-an. Urus 50 kuwi. Sing 50 kas. Apa iki? Apa iki? Joglo. Iki apa lho iki? Jeneng Api. nggih, Pak Sun kok dadan niku sinden sing apik niku. Kula mah apa kemau? Kula iki kaya tau ngerti. Sing Wis entek, Pak. Mpun telas? Duduk. Kuwi nggih sapa iki? Tok. Lah ya nggih Joglo. Kalih. Engko bar sik Joglo gede. Mas Jo, Munggah. Mas Duaju. Mas Jogletik munggah nopo, Pak? Jenengan sik mriksani len nembang sik Nyanyi sih, nopo? Pak. Jogletik Oke, lho. Nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya. Sama ditukne bojone mrene. Injil res, Mas. Bener kan jadi kok ngetokne iki ya gampang celutak. Oh alah. Ah. Kula ya gek ngerti kok ya walah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes. Oh, napa? Jenengan teng mriku Kurmas. napa, Pak? Teng mriki. Iki togoku asline, jalur iki togoku. Pak rek. Aku jadi ketua DPR iki jadi anak buahku. Ulang-ulangan kuwi ganteng-ganteng ngene kok. Ngene iki lawak ini sing mulang kula Pak Cah. Iki biyen iki maling ta. Kowe iki lho. Biyen kena tau maling. Dadi apike kaya ngono kuwi. Mas, ya Mas, tulung sama nyanyi. Nggih. Padha lanang ape ngambung ngilan. Ora. Ngerti poso apa ora sampean? Alhamdulillah. Pangapunten. Nggih, nggih. Pak Heru pangapunten, nyun pangapunten. Sembah suwun sanget. Ya Mas Nutuk. Nggih, Oh nggih. diaturke Bapak. Nggih, Bapak. Alhamdulillah. Lah sampean iku tangga kula lho. Nggih, mujan Alhamdulillah, niku. Cing. Kula niku nggih apal kalian jenengan wong biyen tau nyalokne wali kota ora dadi jenenge. Iya, bener. Tapi paling tidak biarpun tidak menjadi pemimpin, Ya. beliaunya bisa memimpin keluarga besarnya yang menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Itu yang saya maksud seperti itu. Ngene lho, Le. Nggih dawuh. Wong enek sing kesampiran pangkat tapi ora iso nindakne pakaryane. Leres, leres. Lek Pak Heru ora kesampiran tapi darmane kaya wong duwe jabatan. Iki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap Iki dhewe delok sing lho. ngelem ngene Iki wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Masuk gondong ya ngono. Pripun? Sobo niki lho hotel ndi-ndi. Iki Hotel kok dinding sama Pak. hotelnya tapi beda bahasanya kok. Aku kira tanggapan aku sembah Mbah Nuwun. Terima kasih Mbah Nuwun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Atur sembah Mbah Heru nggih. Ya tuh. Ojo balik. Atur sembah Nuwun. Mpun to, ngene to. Wis ngene ta. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalihe Nggih, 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 nggih. satu lagu. Ayo. Ngeten, Pak. Nggih, munggah. Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih, nggih, Niki. nggih. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujeke muga-muga Nggih. panjang yuswa. Amin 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 amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insya Allah beliaunya pasti dibagian Itu dengan iki hati anu Allah. jenenge apa? No. Sembako niki Oh, Oh sembakone didomke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. Menika tukang syuting, bojo dhewe tukang syuting menika. Nggih. Kang Bonang. Mbah, tukang bonak. Nah, Benar. nggih, nggih, nggih. Aku delok ning ngarep wis Wah, Pak. niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru lungguh. Ngadeg aku kok tidak tibur. Mboten. Pak Heru. Yaine sehat kok iso. Gedang Iya, kok aku kok. Niki mengke nek yoga dunggake kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Ah, nggih. Masyaallah. Nggih, nggih, nggih. Alhamdulillah. Barakallah. Nggih, Alhamdulillah barakallah ya. Wis. Wis, oh, alhamdulillah. Anu, Niki. Lah, Tanganmu. Wah.
Sing ki wong kaya tai. Pak Eri yo gak ilmu konggonku kuwi. Gak ilmu konggonku. Wayange rumbar ilmune turun. Ilmu konggonku iki. Nggih matur nuwun. Siap Pak Heru Toro makasih. Aja isin ojo. Pak Jokritik. Pak Jokritik Jokrutu kok joisin. Loh, enggak, dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Julego, Iya. Pak Joyce, Iya. ngono lho. Mula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot terus. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat legok. Amin. Jangan pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Mas Gondrong. Lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu kok. Ah kuwi helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru Torong, matur nuwun. Wah, masyaallah kiai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Siap, nggih. Wah, Nggih, siap. kulino kula kan iki. Pak Heru ning kene ngriki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Ki jane apane masun lho jane iki. Maksud ki Kok ketoke karo masun kok mantut. Kagambu. Aku itu Kang Gambu. Wah, masyaallah. Iki kan ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena masuni gendam tok isine. Iki tenan iki fenomenal. Iki nek ora kegendam masun ora mungkin. iki sok tau biyen kok ngene ditinggal tangane to. Terus Nggih. saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae. Astanipun. Ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Teman-teman Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa sama Mbak Tatin. Tatin. Kene. Iya. Ki moko yo chemistry tok. Lagune apa? Bener. Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Kowe engko tak tunjuk tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep yo kene. Apa lagune? Lagune jelak tuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijetana kuwi lho. Lah kok ampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek yu Tatin kalih anu Mbak Elisa. Yo. Apa Mbak Elisa? Jo guyu ya. Cau seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat ae. Senting gundelmu. Senting. Senting. Desa. Wong sudah pedhok kalau aku senting. Karepe iki penting ora kok senting. Bohogyo. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Tonyo ta. Ayo, keke janda baru kena apa ki Trisno apa ki jenenge, Duk? Nah, Lintang Asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo midhangetke sih. Ayo coba wis. Mek kur dadi agen. Mas, Aku mek loro. iya kuwi. Agen kok gremo. Heh? Agen kok gremo ndenggelmu. Maksudnya ya golekne wong-wong lho. wong iki nek wis dianggep bapak, kuwi kon bupak. Iya, iya. Nek wis dianggep kuwi mbah, ya kon tambah. Iya, iya. Nek wis ditimbali bapa kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi. Anu le, aku ngene lho, iki mangan sik sak gebok to. Nggih. Tapi kan dikekne aku terus balekne ning saen. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten. Bisi aku kok. Pripun ta? Anu. Tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ngundang ngono. Mari ngono, sampean kan taten opo demen. Aku sing tak demeni wong wedok sing yo sing kaya taten iki ngono. Ngono, mangemek sampean to. Tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku kalau Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah hafal. Oleh Pak Heru Toro ki nun sewu, itu jiwanya itu nun sewu. Bakal nresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda itu siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongnya spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau wis dicekel tanganmu to? Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum nyamuk. Medu. Langsung mlebu kok.
Ya. Aja mbok kentayamu. Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Ora. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen yo nek kangen aja galak to, Mas. Asline Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini. ngerti bojomu? Pendampingku ini luar biasa. Bedo. Beda ngono. Kelase bedo Jelaskan, Dik. Jelaskan, Dik. Kelase bedo bendino yo pilates ngono. Ngono lho bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lho. Olahraga. Dewe olahragane main push up tok ya, Mas ya? Fitness. Push up tok. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Dibandromo. Cang omonganmu ndi omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih nggih. Oh, dari luar Nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kira termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nu nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh Kene yo uyar-uyur kene iki ngedum sembako ki lho. Ya, bagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditangkap ora ngedum sembako ya. Ya ngene. Ngono. Iki malah beneran kok. Mas Kaya aku persis sek bodo aku yo ngene. Lho, alah. Alah. Pak Heru Torong ki yo lek arepe riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arepe riyo mesti ngedum masalah. Awang kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomongke. Niki Pak, ya Gus ampun. Oh, jebol. Pak, kula setunggal nggih, kula setunggal mawon. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep omah ngono kok iso ngono. Sukses aku kok. Sukses Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu. Aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira-kira nek dodol. Golek takjil mubeng wis tak dol neh. Lah iya. Nang omah. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku sekmu wis ngono. Walah lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kowe. Tapi lek ora to omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Ude. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya. Omahe iki dicet. Lah nyapa mbok cet kae? Arepe tak dol. Tak kira nek arepe boto mbok Foto nyari. dulu kok, tak Cok. apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku wis Luar biasa. Oke, mula pangapunten. Senasa piyainya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi Betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih, pripun? Sang cucu sing diulang tahun pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. Nggih, nggih. Leres. Iku iso kaya simbai. Lah Amin niki, amin. mula dibopong dindit muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada. Ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. udangan, ora mrutut saka gendungan. Nggih, nggih, nggih. Beda karo cak jog kluthuk iki. Pripun? Kluthuke apa anu nurun bapake blas ora. Loh. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyuku kruk ngene. Sopo Lho, lho? Sampean lho. Etok-etok aku. Kula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin. Saya poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saya enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya, kowe. Tak ceritani kata dokter. Kata dokter, wong iki ora oleh mangan bengi. Lah Terus? napa? Mangan bengi rokok itu enggak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, engko jam 10 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Masune perokok berat begitu dikon donga, saiki mandek, Mas. Mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Ya padha, Mas. Ayo. Din. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh, iya. Pak Heru, Bandul Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso tuku jajan nggo pos Rioyo. Kowe iki ya ora kok ngono. Matur nuwun marang aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho.
Lah ya sing ngulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah nggih. zaman corona biyen kae duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Entek ya? Dadi matur nuwun aku. Masa entek? Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden sangke iki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Wong kuwi kena gaya nyeran utut tok. Kok iso aku gadekne gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to iki. Ya. Bapak Heru. Hai. Aku sampean R Yutatin U-nya terakhir Elisa. Ayo, Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha! Ha, Pak. Dalang sisi ra ngrungokne kok jero, dalang kopon sisi. Ha. Yo nang empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno. Lek he iki suku kata. Yo. Ngengkel. Aku tak ngrungokne kok jero jak matati ora mudeng iki karo Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis diomongne 4 abjad kok ya per huruf to. Lek he iki per suku kata. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki 1 huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tapi lek ngengkel ngene iki aku bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru. Yoting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya kok nyebek kok. Bareng waras kok pegel nih sisi. Sampai ini cilik digedhekke gede dindit. Sama sapa? Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Loh. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas. Dipangku apa purul aku masamu ki. Iki lho, kula ki adi. Maksamu ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penyanipun Pak Siswanto Harjasmito. RM lho iki. Lah iya RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Bandang. Raden Mas Kondo. Nah, RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rasaan menungso. Wes Lagi apa? H itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H per abjad iki H ora he. H Lah, wong tuwa kuwi akeh lupute. luput iki bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki 3. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Kowe iki jenenge jelasne. Kowe ngengkel. Kowe iki ngejlokne aja. Jlokne kowe wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane 3. Siji budek, loro lali, 3 nguyuan. Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lah kok picek lho delokne lak krungu. Oh no. Kene tak jelaske. H itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Sabar. Bar ning ndi? Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Loh. Jenenge sinten? Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus urut. berarti E. Enek. Ya iya nek Iki ene. jenenge iso Kowe ku nyapa. Sabar, Bro. ngengkel iki. Sabar. Jen. Kaya kenjingan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo. R apa? Yo, ayo. Anu. Arek ndek kuket mau kok disebut kowe. Gondrong iki gething iki. Wis to rasa mbok gas. R. Ros. Kok R kuwi malah Asik karo contongmu. R. Nulari sampe. Kowe sampe nulari. Nulari aku. Kan iki. Iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah akan ekor. ekonomi. Lah. Pedus ya nomor piro? Bakul nomor.
ekor. Iki ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin, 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 amin. R Itu Tatin. Aku R. Nggih. Ora nyongko ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Kok oji? Ya. Kan? Muga-muga untung. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu tenang. Gandeng iki omongane angel ndang ditransfer rono. Ben ngumpul rono. Tenang dulu tenang, sabar dulu. Iya. Ngono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing gede opo? Untungnya. Untung. Basa Jawane hasilnya. Bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune kekeselen itu. Beda. Nah, wis to? Wis memang Heru. Saiki Sunaryanto per Sukata. Su itu adalah supel. Setok kowe nggonmu ngendi to, Dik? Dik, urutanmu iki genah to Ora kesel mbok. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon Anu nunggu. ngene. Kowe kok lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono le. Nah, aku manut urute mau Kene lho. kali ya. Pripun? Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. supel dudu sumpel. Lah angke supel. Kok supel ya, Pak? Angel kan. Ora balang das lho iku. Dasku mbok ketuk-ketukke. Su niku supel. Aku jane sabar kok ya melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umate Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padane umat. Lah ya kuwi tegese ora nyumpel. Seneng srawung mboten ora bedak-bedak. nyumpeli rezekine. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Nrimo ing pandum pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Yan. Urutane 1 2 3. Yan kowe mau wis sunar ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan kowe iki ning kene malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur wirani bae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu cere menje. Cere menje matamu. Kok dadak kaya curu. Yan. Aku mbok tingano. Yan apa? Yan. Duk. Dari kata Kowe ngeser sakmene ndak kuat. Lah? Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten ini ndak kuat. Padu Kowe iki kondangi kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Sampeyan iki kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, nek sing nanggap ra kondang bener. Dadal nek sing nanggap tengok-tengok ning mana. Loro nek. Cengkane ane. Kok panggai iso nyau. Kemelinti. Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Sportif. Tanggung jawab konsisten. Toh. Tol. Bentar dulu, mikir dulu. Kok anggo Tol. Ora anggo L, Seh. Tolo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weruh wong susah. Tolo. Iya bisa ya pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi sogok. Tol. Soane sapa? Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe karo aku. So menika sedekah. Gulu makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa, Kang? Iya ta. Gulu makrofin sedekah tun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, Donga sing langsung kelakon. Langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora, seto aku. Sing tak tekoni. Ndak roh aku. Roh ora, Man? Ndak roh. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? apa kuwi? Iso ora kowe? Ora iso. Iso ora?
Ora ngerti ora. kabeh Apa? donga nggo proses kok. Proses. Doa itu yang selalu langsung dijabi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi Mas? Doa makan. Lho. Kok iso Mas? Lek doa makan. Iya iya. Allah mabarik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah engko oleh saka Pak Heru langsung mangan langsung. Wis dipangan ra enek kok arepe pangan kok iso. Sing tak jek duit ngono kok iso. Duit meneh. Iya ngono. Ya siap. Coba Mas, cepongmu kene ya coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Loh. Pakai yang agak hot toh ya. Nem. Oke. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik. Yo. Apa iki sing gendeng aku to? Iya no. Oh piye carane Mas? Masa dadak kaya Yogya alus ramae rada kepiye ngono. Oh, ki mau di ngono. Ah iya gawe jep kok iso. Ayo. Ah. Deg-degan dik. Asik. Jajal kae. Gadul, Mak, gadul. Kok gatil dalange iki jan. Kowe kayak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dek. Mosok ngalet. Kuwi jane sinden apa barongsai to. Deg-degan dek. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku mangar mangkat enek wong bedel nyambik. Lah, Nyambik niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok iso. Biawak, Ya. biawak. Oh, piye? Iki nganggo joget ora? Ya. Iya. Jajal Coba klutuk. Pak Sun. apa? Wah, Mas Rudi gareng. Oh, Mas Rudi. Nggih, Mas Rudi manuwun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi gareng. Langsung Oh, ya, disamper alhamdulillah, ya. Senenge wong bejo. Panjang wae Nggih, jek. monggo Pak. Nggih. Nggih, ngoten. Nggih. Pun monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah. Nggih, pun monggo. Lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis ben. Nyapa to kok lesune nyapa to. Sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene. Nunggu kene. Wis rasa Mas ning kono ae. Engko yo dimaklari neh karo Nggih, kono. Wis ning kono ae. nggih, wis Mas. Kene lho, kok kene, Le. Wis ning kono ae. Lenggah mriki, Mas. Lah, mbok kan gorene wis mbok jaluk separo. Ora ra nyapol. Ngono. Siap. Siap. Jajali. Terus no, Dok? Yo. Mas sampean ning kono sik ya, Mas. Mas Rudi, aduh, Sampean ning kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene. Oh pasti barang-barang nerokne aku lho wisane. Kene lara aku nek masuk. Hati-hati. Cekane. aja cetek ya Mas. Jaluk separuh hati-hati. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sopo Iya. sepuh? Lho, Iya tadi kowe kok ngene aku sepas. lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh aku kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Sing sepuh ki sapa ya Jali? Sing dhewe sepuh ya Le. Lah awake dhewe iki Kowe kaya ngene ya. maco. Wong sing mereneng kaya ngene. Merening-merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak. Rono ta? Apa? Nang rumah sakit tadi. Oh tak Coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngindang dicanteti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit to. Wah, ora cedhot. Ayo Dili. Dilanjut. Mas Gareng sok sampean Mas Gareng. jo. Iki sapa to? Sapa to lali ya nek wis. Sapa to iki? Sama masuk lali. Bar lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka Ora. Biyen wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ya ora sange nangis. Sajake pengen apa piye kok ya? Makasih mboten kok ya. Masa lali. Masa lali. Iki ta. Sinden Jogja dalang Paitun lho.
Python meneh. Kok Python Nek dalane cantik-cantik kok ngene Python. aku Tukang tape ning selipan lho, selipan. sinden Yogya sapa to? Loro ki kan Yogya semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale. Wale, Mas. Wale. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Sendur. Mripatmu preksakno. Dalan nek wis sepuh mek ngono. Ngono. Mripatmu Iya lah awake. Kae kok ngomongane priksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh dipriksakne. Oh, aman. Masun iki tengen-tengene wong sak donya ki Masun ya. Aku ping Pagatake wangi Mas jenengan. Sehat sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Gak mergo. Gak wani, Mas. Wani ya, Mas? Gak wani. Mas. Udut. Mas Kereng. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki sik rung iso tuku. Dadi Kok tangan ngonyek ngawur. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru? Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembange napa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru menika wes iki the best kota Blitar menika. anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kalih Mbak Sop Tatin. duduk Mbak Lisa. lokal. Oh lokal. Lokal. Nggih. Oh Gentenan ya saya. pancen Pancen Batin ben Lenggarin. Sing apa jenenge? Oh, uruk sik lho, Dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora. Sinten anu? Sing misuhan. Oh, Mas Heru. Wo anu. Sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan ka lho. Susi. Susi si milik iki weleh-weleh niku to. Oke. Sing latah lho. Nggih. Ya, betek sik nggih. Tapi dintekne sik janda barune. Nah, sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah nuwun. Mbak Tatin. Pripun, Mo? aja mulai lho. Boten. Wah, lha ning Mbak Tatin Langsung mulai. Lajeng napa? Gepuke mulai saiki. Kowe Mungkin wangsule nggih nyarungi tancep kayon. Siap, Mas menika nyuwun pangapunten. Nyuwun Nyuwun menika wonten sesulih saking Ing banyu samangke kajat lan niatipun nggih menika ulang tahunipun. Teng Putra kayahipun. Aku sekali maneh kaya Kumbu Karno mene lho. Omong Jare. ana ususe rung tak sehat lho. ora to kaya. Jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah. Heru, mriki Mas Heru. Nah. Nggih. Putune. Nika anu dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini hajate gansaran. ulang tahun Kang Wayah, Mas. Panjenengan doa riyen kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok ndonga sapa? Mas Gondrong. Kuwi ndongani awake dhewe ra mandi apa ndongani wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan iki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu ping bapak kuasa bapak atam bapak kawa setiri aku man bumi. Uri aku ping kata Oleh. Sing terakhir lali rapalan iki. Kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang. Donga lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. Kowe tak critani kuwi donga tenanan. Donga ya tak sing pertama rada jelas, sing terakhir Aku lali. tahu slampetan nggone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitirya kumarane bumi purya musing ika baka cika baka danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggiyarne kula nyun pangapura. Amin. Ngono terus bar iki digiarne Niat kajatipun. sing dongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso lho. Lah, Niki mondok suwi kok ora iso aku ndongani. ning ngene Aku pon. nek ndonga ora nek suarane. Pon, kula iki mondok lho, aja sini-sini kula. Enak aku pengen roh kowe ndonga. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. nggih, Pak nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti bejo. Penak. Nggih. Lek wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih, leres. Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah sijine. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Nika Kula senes Rudi anggap.
Sampeyan ki pas donga kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu donga kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, kok Di Palu saya. Kok betul lorong apa di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. Tiba-tiba Turi. ting tuh. Ini sampean. Jenengan kok jadi turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Sun. Ya dongane. Donga Donga Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Oh. Mekah kena sembarang. Pak Jani ning kono mike kuwi donganono kok kono ae. Jawane jenengan Pak Jani Ora Arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Rene. Wo, layakno disangoni kon donga to tiba ya. Kaya roh ya. Lutuk. Sing bener dongamu lamu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti kleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Pak Heru. Pak Heru Erden. naminipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. Erden. elegen nggih. Elden. Elden. Mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga lujeng Amin. dateng sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Kebdat sekawan gangsal kang wonten tengah panipun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan ketambahan donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Hadi-ari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina. Pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi terus dikajatne ra apa-apa dadi. Pak Budi. Komplit. Kajatan. Komplit Bud, kok malah. Bud, dongamu Bud sing donga olehku marai kae. Ya. Sing jelas, Bu. Biyen anu si sampean Nanti paling tak kamplengi kowe. zaman untumu genep ki jelas iki kita ngawas Bu dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa, tawa tawi tawar, tinawa mring Hyang Maha Suci, Gusti Allah mujudaken bumi langit, telenging bumi ana banyu air jam-jam putih warnanira, wadahira tong botol, pinangsang seh subakir, lasne lengkir, ana udan tangis sindung liwet pagebluk lamur, ya Elden ratu ning umur. Ratu ning umur terus lali. Budi ya iki. Elden ratu ning umur. Budi. Sik ta iki kadung serius lho, Bud. Kita arungan tenanan lho kowe. Kowe kok ngantek guyon tak protol untu meneh lho iku. Kadung serius kadung umur tak kira melengki kanu lho kok apa terus iki? Duk. Ana sindung liwet pagebluk lamur, ya Elden ratu ning umur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin. Amin. Terima kasih ya, Bud. Yo lali bareng tebut, Bud iki donga.
Layakno dadi nek ngenane nyalone juru kunci mayite demo kowe. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100, bosok ngene lak rugi 50 iki kok. Nggih. Anu ya, Bapak Ibu. Terusne nembang. Bismillah. Pun mugi-mugi ingkang wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas mangga Mas Rudi. Amin. Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan Iki wis oleh dipangan ya. pun. Oh, sampun lho mo. Tembange kene Mbak. Pundutane Pak Heru. Mbak Susi. Susi ku sing ndi ta? Dengaran nggih Udi biasanya rumpi. Aku iki Aku perkara nggih rumpi iki rumpimu kere ning nggonku lho. rompi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne ya rumah. Kuwi jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhire timbang aku nggih lemek to karepmu. Kowe piye ae. Lembah Mas Susi. Iya. Poso ya. Niki Susi latah niki. Ambek nggih Mas Jun. Tembangnya apa, Nduk? Lagune panjenengan alhamdulillah pinaringan sehat seger waras. Rene numpak apa? Kapal. Kapal sikil. Iya. Kapal sikil. Kapal sikil. Kapalan jenenge. Mlaku. Numpak kapal sikil. Nggih wong celak mriki. Kenal kali Mbak Tati nih kok. Mas Suci, Kanca sekolah. Nggih, Bapak. Badal. Niki ta? Badan. Sampeyan nganjuk ya. Rondo niku, Pak. Gledhuk. Nggih kula ngledhok, Pak. Lah Berjo ki sapa sing Berjo? Mboten enten. Sopo? Gledhuk. Anu sing berjo sinten lho asline Pak. Kula ngledhok, Pak. Gledhuk niki. Nggih, tembange apa sing ndi? Nek omong rada suwi, Masun rada lapar. Ora koyo Kae dititati sini. Ora mungkin dintekne. Iku digo mulih dienggo sahur keluarga. tuk. Biasanya didahar. Ora cetha ya. Iya. Oh Dewa Tresno. Nggih, Dewa Tresno mawon. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah Erden dadi bocah sing kakung nggih. Kakung dadi bocah sing saleh, sukses kaya bapak bakunge. Allahumma amin. Lagune kuwi kok nggrubul ning kono to, Mas niku wong loro. Nggih, penghormati to. Mungkin nek sedaya ngaten lah. Sing ngriken Pak Heru. Ngriken duit lho cah loro iki jenenge sing Pak Sun. Kula niku santai. Iki mangsanane niku. Tuk. Sampeyan harus disawer karo kluthuk ra oleh lho, Mas. Halo, Mas. Kuwi motong rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. Pripun? Lho, duit kan sak nggon-nggon. Nggih. Dalah mung grayi kene ra nek. Lah kok bisi aku. Piye, Mas? Nyilih 300 eduk. Potonganmu. Bapak obah sak obah kek dolar kok iso. Lah wong aku yang munggah ning kono itu karo penjane yo disawer. Sirku tak dumni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerni wong. Ojo, malah iki langsung timbang kok disawer gip lah ya susah. Lumacaku. Lho, kuwi penting anggemu. Wis iki. Monggo, kula aturi ngunjuk rumiyin Mbak Tatin, diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki anu pripun? Nanda karo Ani. Kene. Niki kan ya Mas. Niki kula atur ning mriko nggih. Kula atur ning mriko. Mas Heru. Kula tak teng mriku nggih. Wis to, kok ngene. Diutangi dhuwit nek nggih nyawer, Duk. Duk, Dalem. kowe diutangi dhuwit nek. Dibisik mulih kula. Pripun Mas Luduk? Anu nyilih 100 eduk. Boten, ora. Ngene lho, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakili bapak ya sampean. Iya. Hani, iki Hani. Pertanyaan saking bapak iki mau. Izin ya. Sampean bulan iki poso ora? Pak Heru utang. Puasa. Pak Heru utang mek kluthuk. Diamput, diakreng aku. Kuwi gablek. Sampean ra paham. Kula iki ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas Mas. Utang duit aku dengan nyawer. Masun, kula iki ndereke jenengan pirsa to, wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Terus tuku hijet. Lah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula iki waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul, Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Pak Heru, badhe wonten bertanya. Iya coba. Samang mikmu coba. Pak Heru iki bisik aku nun sewu izin ya. Nggih. Samang seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka, Suka ya, senang ya. Amin. Samang poso to? Puasa. Poso, Pak.
barokah. Ngono. Alah malah kaya kontol alun-alun. Pak Heru kan daleme ndi moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek mawakmu mlakune kaya ngono kuwi. Kaya apa, Mas? Iku cara manukno kaya manuk kacer awak. Kok kacer? Iya, manuk kacer ki lek isu lokal apa poci? Lokal. Lokal. Dadi sok kala ki ngocehe banter, lek isuk seneng adus, lek sebab itu si pencilaan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer awak. Kacer. Jajal dok ki mlaku safety. Kowe lek nanda cara manuk uwuk. Manuk iki to iki. Apa to? Iki cara manuk wis beda nek iki. Apa Mas Lutu? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh kuwi wis ora nyawang ora nyantengen. Tapi lek obo macet menenge ramum. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mengkurep tok ngono kuwi. Cara manuk ngono kuwi. Iya. Lek loro iki kenari. Nek iki loro iki. Iki labet. Iki kene susi iki. Lek iki cah loro iki beda neh iki. Apa Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sindi? Pojok dhewe iki. Perci iki. Lek iki Elisa iki cara manuk beda neh. Apa Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok dadi. Dadi sini mek nelek. Awur wae kok iso. Anu sini iki. Anu. Nanda. Kula. Lho, budi men suaramu. Nggih. Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Oh sik to, bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngempil sampean usia berapa? Kula 22. Jo. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh ki penting wis sembarang iki ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben nek yo ngono kuwi. Ya ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Lagune apa? Rondo kempling, bapak nyuwun rondo kempling. Nggih. Pake ngersaken rondo kempling. Rondo kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Ya, kene wis. Langsung dadekke. Ya. Mas Rudi Gareng. Nggih. Anu, badhe membantu. Walah, kaya Daryanto lho menawa kuwi. Daryanto sapa ngawur ya Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas. Rono iki ya acarane acara budaya. Iya. Budaya di bulan Ramadan. Iya. Mulai ya tetep awake dhewe menyesuaikan berdampingan dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya pancen siki siji gawe loro gawe, sing sepisan iki ya mujudke syukur marang Gusti kang adohaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi ingkang wayah saka nyimpen Bapak Heru Torong. Muga-muga dadi satria sing migunani tumrap manusa bangsa lan agama. Alhamdulillah amin. Satu lagu lagi. Oke, Bos. Kaya MC. Modele kaya nyiarke apa kae bingung. Satu lagu lagi. Bebeke runtung. Nangis sajroning ati. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa iki? Mas Jo Kluthuk. Iki anu lagi Ustaz Klitik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe. Jamane pun jaman tuwa. Jenengan wis saya tuwa. Arepe diparake ngendi? Kulun nafsi dail kotul maut. Wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya pon nukokne aku? Lho, wong aku tuku dhewe. Senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean dhewe. Ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku apa wis keluargamu wis usus supaya niki sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak kurang jajane. Lho ngomong doae sampean. Ora iki banyu putih kok dira. Astagfirullahaladzim. Boleh piye wae? Astagfirullah. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan para alim ulama nate ngendikan sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandula sarunge yai. Ndenge tak gandul kok sarunge melorot yaine ra kathok. Eleh labemu. Kok iso. Kalau ombe gak kecing. Ayo. Kalau ombe kayak itu mau. Assalamualaikum.
Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Oh, yai tuwek. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Dik, dalem. Aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam, turung ngono. Terus kowe arako sak enakmu. Jenengku asline Gus. Turunanku kabeh Gus Nur. Gus Muhammad Saleh. Iki ya Gus asline. Gus Sun Gondrong. Iki asline ya Gus. Apa ya kuwi? Iya Gus. Apa ki? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus iki. Kowe ora ngerti nek aku asli. Ora ngerti urutan. Nek iki asli Gus. Nek aku ora tak dudu-dudone. Nek niki lak kritik asli. Yen tinggal ndamel saka pantes to? Ndamel sarung ya pantes. Pantes lah dunia. Niki sik terah saking Sunan. Nah, Sunandar. Ngawur ae. Aku rumangsamu biyen yo nyantri kok iso. Sik golek. Ayo, tak terusne. Tak tuturi ngene lho. Jogen tuh karo mendak kok sikile. Jajal. Mendak iki kok ngendi iki mau? Dengkule ditekuk. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampeyan wae. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Sampeyan wae. Aku tak terusne ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal. Lah kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu lebih baik. Aku golek ngombe ya ditonton Tuhan. Nah, ngono lho. Wa ma'akum aina makum. Nah, iki lho. Iki. Aku sama kita percaya. Apa kuwi, Bos? Anu. Tuhan itu selalu bersamamu. Nah, kuwi lho. Kowe aja wedi kliru, kowe aja wedi. Kowe diisin karo Gusti Allah. Nah, kuwi lho. Aku kok nyapa, Mas? Apal mek kuwi tok. Satu lagi. Satu lagi. Bahasane iki pangkasan. Wonge lek puasa ya. Nggih, Mas. Bebas. Pemimpin iki bebas kok. Mulai ketoprak aku pemimpin. Nggih. Sakwise Pak Sis. Leres nyekel sama papat nganti bubrak. Tayub nyekel. Loh, iki tahu sapa iki? Sapa ketoprak tahu, sapa wayang wong ya tahu, sapa tari ya tahu. Malah sing terakhir iki sapa rumah sakit dingenane iki. Sik ya. Nggih, iki manggane urung anu dhewe. Urung jaipong. Dereng-dereng. Jaipong. Jadi kuwi ben jaipong. Nggih. Engko terserah engko sing bajingane Mbak Elisa. Sing bajing, sing nembang. Sing nembang bajing entak maksudnya. Sing nembang itu bajingane. Oh iya. Loh, ada salah lho. Maaf. Kata-kata kadang-kadang nun sewu. Bajingan ki kadang-kadang wong ki mikir elek, tapi sejatine iki bajingan ki sopir napa, Bos? Sopir sikar. Sopir sikar ki bajingan. Iya, bener. Bajingan iki bahasa Inggris. Sopir sikar. Bajingan iki yit karo her, yit nganan, her ngiri. Ngono lho. Iki jane bakal rating kita sisi iki. Ora kok. Hai. Ora ngerti tuh. Bahasane Mas Gondrong ki bahasa Sanskerta lho. Hiti apa? Basa nguk. Hiti apa? Sik tak critani. Sik hiti apa? Itu nganan. Salah. Loh, hiti obat nyamuk. Kok hitung nganan itu? Dagelan arep apik-apik kok entahi. Pripun jajal? Basa nguk kuwi basa Inggris. Nggih, Mas. Ngono. Pripun? Nggih. Kowe ngerti bregeteng. Bregeteng sing karo soto. Karo soto kalau soto lawe bregeteng. Kayak bergedel kayak. Ngono. Satu lagu lagi. Kok goro-goro. Kadung seneng lagi. Kok ajenge bacut nih. Satu lagu lagi. Sampun ya, Mas? Nggih, Mas. Saranane wong yen luhung betah popo kurang guling kalinga salat